gelem ya gelem ae. Ayo slep. Weh. Wis di kawe iki. Nek gelem nuku ora kikit ya. Dendi. Dendi karo tembian. Mbian opo malah pisan. Mana wis wis padha nggonku. Sak jenis karo nggonku. Ki sik enom lur iki lur. Ki sik umur 14 sasi. Nggone anu galibu yo. Ayo. Tapi iso lempet deh kita ya. Enggak. Mana cetak iki? Nek mbah karo nek mbah wiji mbiyen nurun sing lanang ya anak. Grendi yo. Iki tukang kira apa sing lanang iki? Tuh. Eh? Itu setengah. Itu setengah.